Obat iki sing menerke aku rekoso iki. Nguntal ya, Pak. Nguntal dasmu. Masa ya mangan dasku padha. Aku nek aku nguntal kok. Aja manut kae sapa digendhung. Oke, iki cara dosen-dosen boso kok. Bocah kaya ngene kok dibanu bablaske. Nek cara medun madang. Madang. Ngawi iki wis madang apa urung gurung. Gung. Oh, gaya suarane iki ya. Gung. Wis madang, gung. Gung. Gung itu apa? Eh? Belum. Belum. Oh, belum. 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 Wis madang. Gung. Paseno wis madang. Gung. Iya, iya. Wis pokoke pekok kabeh. Lho pacane ya ngono wis madang. Gung. Mbak Anting lambang se. Ya. Ndak selak turu. Ah iya. Ale tamatke wis liar-liar liar-liar. Nek ora gek dikon ndak selak bubuk. Turu iki. Medun. Ora kurang ajar. Penonton do lengganan ngisor kok kowe ning dhuwur-dhuwur banget ora ya ora wangun. Ya. Dene ketok. Ya. Ngaturke apa? Ya caping gunung ning kaya model Madura. Waduh. Caping gunung model Madura, model Madura. Cakepane cara Madura. Ayo, Ting. Ya. Bocah iki potensi lho, terus suarane wah galik-galik kae. Monggo diaturke. Ke speaker telu e. Waduh. Oh to, seru tenan iki saiki. Iya, ya ora apa-apa malah apik kok. Kon anu ana WhatsApp ya
sing rawuh bengi iki ora mung saka Ngawi tok. Sidoarjo. Ya. Pirang-pirang sing padha rawuh mrene tok Kediri, Madiun, ya Blitar. Weh. Ngono ya kok. Nganggo eh. Apa? Napa? Sidoarjo. Ya. Bojonegoro. Padha rawuh mrene. Matur sembah nuwun dene do tresna rawahe dhewe sembah nuwun. Iya. Mangga ya. Tepi gunung. Kanca-kanca penabuh ya diciduki mine. Iya ya, mangga. Tetep ra iso dilatih nek. Piyaga kon muni sayang ngono ra iso apik. Iya. Isane ya mimbu. Betutut betutut. Lah iya. Dandane rupane. Ha iya. Ora apa-apa kaya karep isih bocah. Dandane ya urung pati pinter kaya mbak-mbake kae. Kuwi wis pinter dandan nganggo ICU, nganggo ICU. Heeh. ICU ya opo? ICU nggon wong sekarat. Yo, mangga. Ramane kok. Ayo ngene iki. Kene iki cara Madura. Wo, kendangane ya ngono kowe sing tak aku ngajari kae. Ha iya. Ana ra do tak latih apa iso cara Madura. Cado blokong-blokong. Deleng. Iya, terus sing. Syukur bisa. Oh.
kuping marai pedes. Tang tang tang. Ngono mangan sambel rasane nganggo mangan. Mangan gudangan rasane nganggo sambel lawuh tangan wis pedes banget. Iya. Mangga. Alhamdulillah. Ha ngopo kowe iki diomongi nek bujaring piyayi sepuh anggere wayang ana piyayi ngono kuwi iki laris. Amin. Iya wis. Nan bat masuk angin. Heeh. Yo. Syukur bisa gedok yang glundung. Eh, sugeng dalu, Abah. Kaget aku. Sining aku. Sining ya sining, eh. Eh, ki sapa meneh iki? Lah, masa lali lah. Oreti aku ne, iki ucul saka museum Trinil iki ne. Pithecanthropus erectus. Orang ngerti weh. Akhirnya S2 kok S2 lah modern rais kuraruh weh. S2 kok sing, sombong. Sing di kui disiram banyu nengar pendopo kui Pithecanthropus erectus. Ojo omong leluhur ya. Jangan bicara itu. Nggak boleh. Saya kenapa? Pernah malu. Oh kenapa? Lepas kebelet kadung gak enak ada kamar mandi. Aku njajari patung. Bukan-bukan yang wongroh. Lah kok andeku digo foto toh. Udah foto bareng berarti nih. Nggih Abah, semua wonten mriki. Nggih, kabaripun pripun Mbak Lisa? Sae Abah. Nggih. Iki pripun? Indonesia itu hebate ning kene. Nggih. Pak Jokowi nek ngendika itu 1700 suku bangsa, ya. Hampir 1500 bahasa beda-beda. Nggih. Ha iki delengen dialoge beda dhewe. Agados budhe kabaripun. Yen kula nggih enten ning wonge lanang saiki mati. Sapa? Bari. Keneke sampeyan. Iya iya. Padake aku setruk ora ya. Ora. Ora. Memang hebat budaya kita hebat apalagi Ngawi negeri. Apa ini? Hah? Ramah. Ramah, Ngawi negeri ramah. Selamat ulang tahun yang ke-661 ya, Mbah. Luar biasa. Seneng, Mbah. Kula wau pun mubeng wonten mriki. Seneng. Gatel. Gatel. Wah, pula. Iki ora marahi to, Mas. Mbak. Gatel kukur gugur. Gugur. Ya pancene ora iso. Dikukur. Ya digugur. Gugur ngono. Nggih. Ya isih kagok kaya Mbak. Asline ndi to, Mas? Asline iki blasteran. Eh. Omongno dhewe sa. Ya, kula saking lembelu. Mbah, Abah. Piye? Opo piye? Bah. Aku duwe putu ini genep papate buangka mbok. Kok sampean kaya belu. Aku lah nyang apa kok sirahmu ngelu lho. Duduk ngelu. Lambelu. Oh, lambelu. Lambemu dhewe. Abah piyai sepuh ora tok unekke lambemu, lambemu. Lambeku. Lambelu daerah. Oh, dusun lambelu. Ayo lambelu ki nek dusun kono. Nggih. Lah nek musuh Betawi padha karo ngelokne cangkemmu. Oh, lambelu. Ning kene cangkemmu. Cangkemmu. Yo.
Mas, label. Sonarene iki aja mbok cak, Mas. Tapi ya. Wes omongan karo iki rong dino ana lho, opnam aku. Kenapa ndasmu ngelu? Loh, syukur kowe. Elisa, pancene wong luar Jawa ora ngerti tata basa kok. Iki ning Ngawi. Nggih, ning Ngawi kula ngertos. Di luar Yogyakarta. Di luar Yogyakarta bener. Bu Sanggem kae seniman terhormat kok ana iki ndasmu. Bu Sanggem seniman terhormat. Aja ndas, aja ngelundasmu aja. Sing bener napa, Bah? Ngelu patakmu. Ngelu patakmu. Nasib. Es. Luar biasa ngelu patakmu. Abahe iki ya malah ngajani. Batakmu atos Batakmu atos Geng paham kilo iki ngko rame tekan kowe apa aku barang iso dunake batakmu batakmu apa kalau makan bahasa Jogja apa yang makan, paling halus mangan apa ya dahar. Itu kalau di Ngawi kurang halus sedikit. Kurang halus yang bener nguntal. Oh iya paseno kula wingi nguntal. Nggih. Yes. Tobat iki sing menerke aku rekoso iki. Nguntal ya, Pak. Nguntal dasmu. Masa ya mangan dasku padha. Aku nek aku nguntal kok. Aja manut kae sapa digendhung. Okay. Iki cara dosen-dosen biasa kok. Bocah kaya ngene kok diban bablas ke. Nek cara medun madang. Madang. Ngawi iki wis madang apa urung gurung. Gung. Oh gaya suarane iki ya. Gung. Wis madang. Gung. Gung. Gung itu apa? Eh? Belum. Itu, belum. Oh, belum. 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 Yo, belum. Wis madang. Gung. Kasena wis madang. Gung. Iya. Ape ke? Wis pokoke pekok kabeh. Lho pacane ya ngono wis madang. Gung. Nggih. Are nembang apa nduk? Cah. Nggih, nembang napa? Saiki nek pamungkasan. Nggih, napa? Warna-warna iki. Mau-mau di Lambelu. Lambelu iki daerah ndi to, nduk? Sulawesi Tengah. Kecamatan Seko. Ibuke Seko Lambelu. Bapake Seko? Toli-toli. Seko toli-toli. Seko toli-toli. Wiya cedak. Cari toli-toli basa Jawa Seko toli-toli. Ancene ya enek si Bulga, si Malungun, terus apa ki? Jambi. Enek terus apa ki? Bau-bau ana, Kendari ana, lagi toli-toli ya enek. Lah ndelalah sing muni dheke antara tol karo li iki cedhak ngono lho. Yo tol. Iya ben gandeng. Gandeng yo mung bedane gedhe karo cilik. Enggak besar sama kecil. Oke wong kocul kuwi sama rungane. Toli-toli. Toli-toli daerah kok bisa sama iya kan ada daerah yang besar ada yang kecil. Oh iya bener. Daerah Toli-toli Sulawesi Tengah. Iya bener. Nek Sulawesi Selatan kira Makassar. Iya. Kendari. Iya. Kalau Sulawesi Tenggara kan Silopuro. Selo Ondo, di sini ada Selo Ondo. Nek Sulawesi Barat ki termasuk Paras, Gandri. Nah, niku. Pangkur barang kuwi Sulawesi Barat. Nek Sulawesi kuwi. Apalagi Sulawesi? Sulawesi yang betul. Tahu Sual belum? Sual apa? Sual itu kalau bahasa Jawa celana. Oh, celana. Celana besi akhirnya jadi Sulawesi. Siapa pakai? Kamu pakai celana besi? Kae. Oh, paseno celananya besi. Kok bisa? Oh, kae apa diperkosa wedokan elek kae apa? Itu pakai celana pakai remote kok. Celana kok remote ki pilih nganggo? Teng ngono to. Ya. Are nembang apa ana? Ada apa mundutane napa? Iya, ini enaknya kalau goro-goro. Utut manggung. Oh iya. Perahu layar aja dipleroki tadi sudah. Sudah. Oh, ya, terus ini ada Sinom Grandel. Sinom Grandel. Bisa enggak kamu? Enggak. Nah, ini enggak hafal. Masih terbatas ya, Bah. Sinom apa tanduk kuwi mau? Grandel. Grandel. Ya Grandel. Grandel. Nek aja mau cekak Sinom Grandel aja. Grandel. Ah,
wis gerandel. Gerandel. Hah, ngono wis angel kok. Ilate pancene ya ngono kok ngono. Heeh. Ya dibebeto kok. Sesuk niku le ngedongke teng kula, niku kula bingung. Heeh. Wis privat aku. Apa sing selendro nduk? Atak ki ora apik, sesuk ora ditokke ya. Enggak boleh, katanya halus. Wah, udah ngapusi. Sing ngapusi iki lho. Kae. Mustaka. Oh, yang betul mustaka. Ngabusi iki wong tuwa rajonge. Pancene kuwi ya ora duwe patak. Oh, patakmu piye? Heeh, ya syukur kowe. Balik nang kowe dhewe patakmu anjlok ngono. Nembang dhek ya. Iya. Nembang apa? Selendro ya ini. Iya, selendro. Ya, selendang sutra kuning aja. Sesideman aja. Oh, selendang sutra kuning juga enggak hafal. Harus pakai catetan. Oh, ya aja, aja. Ya. Pak, podang kuning. Ya, podang kuning ya kena. Podang kuning ya kena. Nggih. Podang abang, podang ireng. Nadyan wucu temong beksi Keplok-keplok ya apa? Padara apa? Karepe iki kok dikeploki kaya manuk doro. Ana jarane ta. Iya iya iya. Lah wong nek nembang ya teteh ngono. Teteh lho. Nek omong kok angel. Bojoku omong genah nembang belas nek genah. Teteh, Bang. Lah iya. Teteh itu apa, Teteh? Teteh iki cetha. Oh, kirain di sini ada teh juga. Kebun teh ada di sini. Ya, kebun jamus. Teh jamus, ya. Jamus. Teh macam-macam di situ ya, udah lama. Kebun jamus. Ada teh hijau, cetha. Teteh itu C. Cetha lafalnya pas grammar. Cetha grammarnya. Cetha grammarnya. Teteh. Bedane Jawa Barat teteh iki bulik. Bulik. Teteh padha karo aai kakang nek eek ya wis beda. Eek itu telek. Apa? Kalau eek itu telek. Ya ya wis wis. Telek iki telek. Sik pun wis. Nek eek iki telek ngono lho karep. Sak uni-unimu nduk pokoke. Eek telek ya bener-bener. Kemerdekaan pokoke. Merdeka. Wis sak gelemmu. Wes winggon kula. Golek isi podang kuning ibu bunga henga tiku neno nyanding bisa dati tombo tepuk tangan untuk Sulawesi Tengah toli sah kamu kalau mau kowe nek arep belajar nyinden kae gurune sinden kae iki Pithecanthropus erectus iki maksudnya manusia purba. Okay. Manusia purba Trinil Elisa. Ini murid saya semua. Oh, ini muridnya. Yeah. Jadi bagus jogetnya juga bisa kayak gini. Bagus. Wow. Aku juga mau berit ini. Sekarang saya sudah enggak bisa. Piye toh? Lah, ilmu saya kan sudah disedot
anak dua ini. Oh sudah disedot. Iki iki wis kopong. Oh udah enggak ada. Bener dalang mung surane uteke blas. Oke. Tayubke wis monggo gagrak. Ini Mbak Cange. Pripun, Mbak? Saya sering ngobrol sama Bapak Bupati, Mbah Kung. Sama Mbah Kung. Ngundang Seno ki limbukan aja suwe-suwe. Sing penting ndang mayang. Nah, guru wayangane ki Seno Nugro ditunggu piantun ngawi. Bar lagu ki engko langsung delok piye to Bagong kengko babare leh geger karo Pendhita Turna. Tepuk tangan untuk Seno Nugro. Goro-goro rasa nganggo dagelan, Mas. Rasa, rasa. Tanggo apa? Adune kae mengar minggat. Dereke Mbah Kung sesuk ya tindak Surabaya Mbah Kung. Saestu nyun pangestu tanggal 2 udah positif tiket sudah ada kirun ke Istana Negara, nanti saya laporkan ke suksesan hari jadi Kabupaten Ngawi. Nggih, okay. Matur suwun, Pak. Ayo monggo, Pak. Esok awan ning omah wis ora krasa. Yeah.
nuwun. Iya, Dek Elisa. Satu pesan boleh enggak, Bang? Boleh. Buat penonton streaming ini kan ditonton 13.000 lebih penonton. Lebih, lebih. Jangan lupa don't forget to visit Ngawi ya, karena Ngawi punya banyak sekali tempat wisata. Wisata. Ada Benteng Pendam, ada teh, Museum Trinil. Museum Trinil, ada Tawun. Iya, air terjun Pengantin. Pengantin. Hmm. Banyak sekali. Jadi jangan lupa karena inilah Ngawi ramah ya. Ya. So, ada Alas Malang. Iya. Alas Malang apa itu? Tempat wisata. Bacok sirahmu kuwi. Pasar hewan itu loh, pasar hewan. Dengan ramah Ngawi semakin barokah, ya, dengan amin. Ramah Ngawi rezeki melimpah ruah, dengan amin. Ramah kita tingkatkan ngibadah. Amin. Ya. Oke, salam-salam. Itu Mbak Lia. Ya. Mbak Cangi. Pripun, Mbak? Niki ngenteni tarunge Bagong. Saestu. Kula rembakan pokoke nek dalange Kisena Nugroho limbukan aja suwe-suwe gara-gara aja suwe-suwe karena dalangannya Kisena Nugroho ditunggu kejutan-kejutannya oleh penggemar Sena Nugroho. Tepuk tangan untuk Kisena Nugroho. Matur suwun. Ketemu engko. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Ya teruske dhisik ya.